Berikut 10 contoh kata sungkeman hari raya menggunakan bahasa Jawa, singkat, mudah, dan gampang. Pertama, Bapak Ibu simbah kepareng matur ingkang sepindah kula ngaturaken sugeng riyadi. Kaping kalihipun kula nyuwun paapunten dumateng sedaya kelepatan ingkang kula sengaja utawi ingkang boten kula sengaja. Kejawi niku barokah lan doanipun Bapak Ibu simbah kula suwun. Nomor 2, wonten ngarsa Bapak Ibu kepareng dalem ngaturaken sembah pangabekti kula. Sepisan ngaturaken sugeng riyadi, kaping kalih wonten ing dinten riyadi menika ngaturaken nyuwun paapunten sedaya kelepatan kula zahir lan batin. Mugi Bapak Ibu kersa ngabulaken panyuwun kula. Nomor 3, wonten ngarsa Bapak Ibu kepareng matur sucining ati tumatining laku kula ngaturaken sugeng riyadi. Mbok bilih kula gadah kalapatan dhateng panjenengan ingkang ageng utawi ingkang alit, ingkang sengaja utawi ingkang boten sengaja, kula nyuwun agunging pangapunten. Nomor 4, kepareng matur simbah Bapak Ibu kula ngaturaken sugeng riyadi, sedaya kelepatan kula nyuwun agunging pangapura ingkang kula sengaja menapa ingkang boten. Mugi-mugi saged dipun lebur ing dinten riyadi menika. Nomor 5, kepareng matur Bapak Ibu kula tiyang enem, mbok bilih kathah klenta-klentu anggenipun kula matur lan wonten tindak tanduk ingkang dadosaken penggalihipun Bapak Ibu utawi simbah boten sekeca kula ngaturaken nyuwun agunging pangapunten. Nomor 6, kepareng matur Bapak Ibu simbah kula ngaturaken sugeng riyadi saha nyadong deduka lahir dumugining batos dumateng sedaya kelepatan ingkang dalam sengaja punapa ingkang boten sengaja, dalah nyuwun pandonga murih mulyaning gesang wonten ing donya lan akhirat. Nomor 7, kepareng matur kalian Bapak Ibu sugeng riyadi dalepat kula nyuwun paapunten. Mugi sedaya kelepatan kula lan panjenengan saged lebur ing dinten riyaya punika saha kula nyuwun donga pangestunipun supados lancar anggen nglampahi sedaya kewajiban. Nomor 8, kula ngaturaken sugeng riyadi lan nyuwun paapunten lahir batin dumateng simbah Bapak Ibu. Mugi Gusti Allah paring ridho lan kaselamatan marang panjenengan sak keluarga lan kula, amin. Nomor 9, wonten ing dinten ingkang suci punika kanthi ikhlas sing manah kula nyuwun paapunten sedaya kelepatan kula ngantos dumugi punika ingkang sengaja utawi boten dipun sengaja, lan kula nyuwun doa restu saking Bapak saha Ibu supados kula saged dados tiyang ingkang langkung sae tinimbang taun ingkang sampun kaliwat. Nomor 10, Bapak Ibu kula ngaturaken sembah ngabekti dhateng panjenengan, ugi nyuwun pangapunten ing sedaya kelepatanipun tindak tanduk kula ingkang ketingal menapa boten ketingal. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nglebur dosa kula lan panjenengan ing dinten riyaya ingkang fitri menika.